dinunuti peri. Lek Warji, tanggane sedulurku nyambut gawe ing bengkel las Laladan Tegalrejo, Yogyakarta. Yen ngepasi ordere akeh, anggone nyambut gawe nganti nglembur-nglembur. Kaya dene dina kuwi, jam 12 bengi Lek Warji nembe mulih saka bengkel. Sepeda motor weton taun 70-an enggal diselah. Lakune ngener ngulon liwat dalan godean. Karana wayahe wis tengah wengi, kahanan dalan rada sepi. Nalika merga wis kulina, babagan kuwi dening Pak Warji ora digagas. Apa maneh duweni rasa wedi. Tekan wetan Koramil, sepeda motore dienggokke ngidul. Lakune rindik wae. Arep banter Lek Warji sumelang, mengko lampune malah mati. Dasar mesin sepeda motor wis tuwa, saengga sithik wae mesti rusak. Saben wulan wae mesti dandan-dandan. Yen arep tuku sing weton taun anyar, gek duwite saka ngendi? Bayare minangka tukang las mung sithik, cukup dienggo urip ijen. Mula saka iku, tekan seprene Lek Warji durung omah-omah. Lakune sepeda motore terus ngener ngidul, alon sak tekane. Sing baku bisa tekan ngomah kanthi slamet, ora macet wae, wis matur nuwun. Ngepasi mlebu desa Dukuh cedhak kuburan, ngerti-ngerti ing tengah dalan ana wong wadon ayu ngendhek lakune Lek Warji. Gondo parfum sumrebet nyegrak irung. Wangi tenan. Gek parfume iki merek apa? Batine Lek Warji. Lek Warji ora nggrahita yen sing nyegat lakune iku bangsane lelembut. Ngertine wong wadon lumprah sing butuh pitulungan. Lek Warji, mandheg rumiyin. Angsal mboten yen kula nunut bonceng dumugi dusun Gaten. Ujare wong wadon ayu kasebut karo mesem ngujiwat. Lho, jenengan kok sampun ngertos jeneng kula? Lek Warji sajak gumun. Lah enggih to, Mas. Jenengan saben dinten lewat ngriki. Ujare karo nggenahke. Leres, saben dinten kula lewat ngriki. Nanging dereng nate kepanggih jenengan. Alah, babagan niku ampun dirembag. Sing baku jenengan kersa mboten kula nunuti. Dasare Lek Warji seh bujang entuk esem manis saka wanita ayu kasebut, atine trataban. Sapa ngerti dadi jatuh kramaku, batine. Angsal kemawon, Mbak. Nanging nggih niku, sepeda motore mung ekrek-ekrek. Lakune rindik. Ujare Lek Warji karo mateni mesin motore. Boten dados menapa, Mas. Sing baku kula saged dumugi ing dalem sederek kanthi cepet. Tanpa nganggo dikongkon, wanita ayu sing rambute diore sak geger iku enggal munggah ing jog sepeda motore Lek Warji. Sepeda motor gage diselah. Ngleler ngidul. Dalu-dalu kok tindakan piyambak, Mbak? Menapa mboten ajre?
Lek Warji ngajak omongan. "Boten, Mas, sampun kulino. Kebeneran dinten dalu menika sederek kula gadah hajatan." Wanita ayu kasebut wangsulang. Gek tangane ngrakut bangkekane Lek Warji kenceng. Ana hawa anget ngleler ing gegere Lek Warji. Anggone mboncengke wanita ayu iku sansaya mantep. Ora watara suwe lakune sepeda motor wis tekan desa sing dikarepke wanita ayu kasebut. "Sampun, Mas, kula mandhap mriki mawon. Niku daleme sederek kula sampun katon." Wanita ayu iku mau enggal mudhun saka boncengan sakwise sepeda motore Lek Warji mandheg. Pancen sakawit omah sing dituduhake katon apik, gedhong magrong-magrong, lampune padhang jinggrang. Nanging suwening suwe malek peteng lelimengan. Sing katon mung gapuraning makam desa sarta kijing-kijing sing larik-larik. Bebarengan iku uga irunge Lek Warji nggondo kembang menyan sing mentas diobong ndulek irung. Githoke Lek Warji mrinding. Apa maneh nalika wanita ayu sing mentas diboncengke kang kanggo klambi werna putih isih kober mesem ngaturke panuwune. "Matur nuwun nggih, Mas." Eseme kang saka pandelengane Lek Warji kaya ana untu sing wujud siung ngiwa nengen. Astagfirullahaladzim. Jebul sing mentas tak terke iki mau bangsane lelembut. Apa iki sing diarani peri kae? Grenenge Lek Warji sakwise wanita ayu kasebut mlebu kompleks makam. Tujune desane Lek Warji wis katon gapurane. Sepeda motor gage diselah tumuju omahe.